Pamirsa ingkang tansah dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus sugeng pinanggih malih wonten ing salebeting adicara resapi saking Gereja Kristen Jawi Margayutan. Kados pundi kawontenan panjenengan para kinasih? Kula pitados inggih awit saking sih sustianipun Gusti. Tentu panjenengan sadaya tansah pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Pramila para kinasih wonten ing salebeting kabingan menika sumangga kita nyawisaken wekdal kangge mirengaken lan ngraos-ngraosaken sabtu pangantikanipun Gusti. Dene pangantikanipun Gusti ingkang sami badhe kita raos-raosaken sesarengan ing titik menika badhe kula penetaken saking kitab Ester bab 7 ayatipun ingkang kaping 2 ngantos 2. Kitab Ester bab 7 ayat 2 ngantos 2 mekaten suraosipun. Ing dina kang kapindho iku nalika padha ngunjuk anggur Sang Prabu banjur dangu marang Sang Prameswari Ester. He Ratu Ester, apa kang dadi panyuwunira mesti bakal kaparingan. Karepira apa mesti kasembadan sanadyan ngantiyo saparoning karajan. Sang Prameswari Ester tumuli mangsuli unjuke, duh Sang Prabu, menawi adalem angsal sih wiloso wontening arso dalem panyuwun kawulo, mugi kawulo kaparingono gesang margi saking panyuwunipun dalem. Mekaten ugi bangsa kawula inggih margi saking panyuwunanipun dalem. Amargi kawula sampun sami kasati inggih kawula dalah bangsa kawula badhe katumpes kapejahan tuwin kasirnaaken. Sakmenika kawula namung sami kasati soho katetusaken rencang jaler kanan istri kawula mesti kendel kemawon, nanging panganiaya menika boten wonten tandingipun ing antawisipun bebaya ingkang nempuh Sang Prabu. Mekaten para kinasih pangantikanipun Gusti wonten ing kitab Ester bab 7 ayat 2 ngantos 2 pramila bingah kangenipun sok sinten kemawon ingkang saben-saben tansah nyawisaken wekdal kangge ngraos-ngraosaken sabda pangantikanipun Gusti lan salajengipun dipun tindakaken wonten ing sedaya lampah gesangipun. Para kinasih, sinten to tiyangipun ingkang boten remen menawi nampeni peparing? Sang Prabu Ahasiweros ratu ing Babil sampun nate ngandika dhateng garwa prameswarinipun inggih menika Ester supados ngaturaken panyuwunan dhateng Sang Prabu. Malah anggenipun ngandika Sang Prabu mratelakaken mekaten, apa kang dadi panyuwunira mesti bakal kaparingan sanadyan ngantiyo saparoning karajan. Wah, menika pangandika ingkang luar biasa nggih. Nadyan Ester menika badhe nyuwun
sepalih saking karajan Babel tentu badhe kaparingan dening Sang Prabu Ahasiweros. Namung sejatosipun para kinasih, anggenipun Sang Prabu ngantika kados mekaten menika sampun rambah kaping 3 ingkang angka sepisan kados dene dipun pratelakaken wonten ing Ester gangsal bab 3. Sang Prabu tumuli ngendika, "Hi Prameswari Ester, apa karepmu sarta apa panyuwunira mesti bakal kaparingake sanadyan ngantiya saparoning karajan ingkang ongkos pisan menika?" Sang Prabu Ahasiweros sampun nate ngandika mekaten menika. Lajeng pangandika ingkang mekaten menika dipun ambali malih wonten ing Ester gangsal ayat 6. Sami menika anggenipun ngandika dhateng Sang Prameswari Ester menika, "Ing satengah-tengahing unjuk-unjukan anggur, Sang Prabu banjur dangu marang Sang Prameswari Ester, 'Panyuwunira apa mesti kaparingan, karepira apa mesti kasembadan, sanadyan ngantiya saparoning karajan.'" Menika ing salajengipun ugi dipun wangsuli ingkang kaping 3-nipun, "Para kinasih, nadyan mekaten, menapa salajengipun ingkang dipun tindakaken dening Sang Prameswari Ester sasampunipun Sang Prabu Ahasiweros menika ngandika kados mekaten menika? Malah anggenipun ngandika menika ngantos rambah kaping 3 menika." Para kinasih, nanggapi menapa ingkang dados pangandikanipun Sang Prabu Ester lajeng munjuk wonten ing ngarsanipun Sang Prabu, "Mugi kawula kaparingana gesang margi saking panyuwunipun dalem. Mekaten ugi bangsa kawula inggih margi saking panyuwunipun dalem. Menapa tegesipun saking menapa ingkang dipun aturaken Prameswari Ester dhateng Sang Prabu menika?" Para kinasih, Ester utawi wontening basa Yahudi menika dipun sebat Hadassah utawi Hadassah menika. Dados tiyang Yahudi menika ingkang sami kapucal wontening pambuwangan ing Babel menika, lajeng naminipun dipun gantos menika sekawit Hadassah utawi Hadassah, lajeng dados Ester menika. Ester menika salah satunggaling ing antawisipun bangsa Yahudi ingkang kabucal dhateng negari Babel menika. Namung nalika ing pambuwangan menika bapak ibunipun pejah, mila Ester menika lajeng dados lolo. Nanging bejo dene salajengipun, Ester menika kapundhut minangka dados anak angkat dening nak nderekipun naminipun Pak Mordekai. Nanging dasar pulungipun Ester menika sae wonten ing negari Babel menika lajeng kagarwa dening Sang Prabu Ahasiweros, malah dipun pundhut minangka dados garwa prameswari. Sekawit Ahasiweros menika sampun nate kagungan garwa prameswari naminipun Wasti, ananging krana Wasti menika kaanggep mboten manut miturut dhateng Sang Prabu, mila lajeng dipun andhapaken derajatipun, lan salajengipun Sang Prabu Ahasiweros menika mundhut Ester kapundhut minangka dados garwa prameswari. Sanget anggenipun Sang Prabu menika
nresnani dhateng Esther krono Esther menika nggadahi pribadi ingkang sae, malah keporo manut dhateng Sang Prabu. Mila ing nalikanipun Sang Prabu mratelaken badhe menapa paring menapa kemawon dhateng Esther, malah sepalih saking karajan Babil menika ugi badhe dipunparingaken. Esther mboten nanggapi perkawis menika, namung salajengipun Esther malah mratelaken menapa ingkang langkung wigati menggahipun Esther srana aturipun ingkang mekaten. Mugi kawula kaparingana gesang mekaten ugi bangsa kawula. Menapa tegesipun para kinasih? Para kinasih ingkang sanget dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, nalika semanten wonten salah satunggal ing antawisipun tiyang ingkang pinitados dening Sang Prabu Ahasiweros, naminipun Haman. Haman menika kagungan kalenggahan inggil saged dipunwastani Haman menika orang nomor 2 nggih sasampunipun Sang Prabu Ahasiweros. Haman menika sanget anggenipun nindes dhateng bangsa Yahudi, malah Haman menika ugi ngerancang pejahipun Mordekai inggih menika bapak angkatipun Esther, ngerancang anggenipun Mordekai menika badhe dipun sula menika SULA. Sula menika pidana pejah srana dipun gantung. Tata caranipun tiyang ingkang dipun sula menika tiyang menika dipun sunduk wiwit saking dubur ngantos dumugi tutukipun. Ingkang kangge nyunduk menika biasanipun kajeng, panjangipun kirang langkung 20 meter menika. Sasampunipun dipun sunduk lajeng cagak ingkang kangge nyunduk menika dipun tekaken menika. Nah, Haman menika ngerancang pejahipun Mordekai srana anggenipun badhe dipun sulam menika. Mila Esther lajeng matur dhateng Sang Prabu ingkang dados aturipun bilih piyambakipun menika nyuwun gesang, nyuwun palindungan dening Sang Prabu mekaten ugi bangsanipun paribasan. Nadyan bangsanipun menika wonten ing Babil kadadosaken budak, nanging ingkang baken mboten nampeni panganiaya, malah gampil anggenipun Haman menika saben-saben dawahaken pidana sula dhateng bangsa Yahudi. Menika ingkang salajengipun Esther menika nyenyuwun dhateng Sang Prabu Ahasiweros. Nah, perkawis menika salajengipun dadosaken Sang Prabu menika duka. Mila lajeng Sang Prabu menika dangu, iku sapa tegesipun tiyang ingkang sami nindes bangsa Yahudi lan ngerancang perjahipun Mordekai menika sinten? Lajeng Esther mratelaken bilih tiyang menika mboten sanes inggih Haman. Sasampunipun Sang Prabu Ahasiweros mireng bilih tiyang menika Haman, sanget anggenipun Sang Prabu menika duka, mula salajengipun malah Haman ingkang salajengipun kasula. Wonten ing ayat salajengipun Sang Prabu ngendika sulan ana ing panyulan iku wasana Haman kasulah. Nah, menika porkinasih saking lelampan menika kula lan panjenengan lajeng nampi diucal bilih Esther menika sanget anggenipun gadhahi pribadi ingkang kendel. Tegesipun Esther menika kendel mratelakaken bab ingkang leres utawi kendel nyuwantenaken kaleresan. Bangsa Yahudi menika sanget anggenipun nampeni panindes dening Haman. Mila ing riku nelakaken bilih Esther menika mboten namung menggalihaken dirinipun pribadi, nanging ugi ing riku Esther migatosaken dhateng bangsanipun.
Esther peduli dateng tiang sanes. Esther mboten mentingaken diri pribadi, mboten mikir namung kangge piyambakipun, kangge pribadinipun, nanging ugi kangge bangsanipun. Mila saking lelampan menika para kinasih, panjenengan lan kula menika nampi piwucal saged nggadha ana watek kados dene Esther ingkang kendel nyuwantenaken bab kalresan, berani menyuarakan kebenaran. Para mangsanipun panjenengan lan kula menika namung ingkang baken aman, ingkang baken aku untung, aku selamat, aku kepenak, aku bejo. Mira lajeng nggadahi watek egois menika. Nanging lumantar lampan menika panjenengan lan kula menika dipun wucal supados nggadahi watek kendel nyuwantenaken bab kalresan. Mboten namung kendel, ananging ugi mboten mentingaken diri pribadi. Purun migatosaken tiyang sanes, purun menggalihaken tiyang sanes, purun peduli dateng tiyang sanes. Menawi Esther menika namung mentingaken pribadi, Sang Prabu Ahasiweros ingkang sampun ngetika badhe paring menapa kemawon dateng piyambakipun, tentu piyambakipun maratelaken kados dene menapa ingkang dipun ngendikaken Sang Prabu. Ning piyambakipun mboten menggalihaken dateng dirinipun pribadi, piyambakipun menggalihaken bangsanipun. Lah menika ingkang mucal dateng panjenengan bilih, kula lan panjenengan ugi tansah nggadahaken watek purun migatosaken tiyang sanes, wantun nyuwantenaken bab kalersan, mboten ingkang baken aku aman, aku bejo, aku untung, sing penting aku kepenak lan sak pitulipun. Ning gadah ana raos peduli dhateng tiyang sanes. Ing sasisihipun menika kados dene Esther ingkang pitados dhateng Gusti Allah ngendhelaken samukawis ingkang badhe pinanggih wonten ing gesangipun menika wonten ing karsanipun Gusti Allah cobi. King kados pundi menawi kasunyatan Sang Prabu Ahasiweros menika langkung pitados dhateng Haman. Menika ateges nalika Esther nyuwantenaken kalersan menika taruhannya nyawa umpamane. Terus ning krono anggenipun Esther menika pitados dhateng pangantinipun Gusti, panuntunipun Gusti. Lan ugi krono Esther menika nggadahi pribadi ingkang sae, nggadahi watek ingkang sae. Mila ing riku Sang Prabu saged mangertosi pundi ingkang leres, pundi ingkang awon. Mila ing salajengipun malah Haman ingkang kasulah menika. Menika para kinasih ingkang dados piwucal ing titik menika lumantar lelampahanipun Esther. Gusti mugi tansah paring berkah dhateng panjenengan lan kula. Amin. Sumangga kita sami tetunggu. Kawula ngaturaken panuwun dhumateng Gusti, ayat patuko sampun memucal dhateng kawula supados kawula nggadhah ana watek kados dene Esther ingkang purun peduli dhateng tiyang sanes, mboten mentingaken diri pribadi nanging ugi migatosaken dhateng tiyang sanes, lan tansah pitados dhateng panuntunipun Gusti nadyan sedaya menika awit. Matur nuwun dhumateng Gusti, awit piwucal ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula menika. Amin.